Lompat dia lah. Yes. Sek. Benak ni. Demo kamera. Monggo, Mak. Dalam. Tunggu. Ini mangkane dites. Monggo. Piye dadine kan kok diunggah nih. Tes malam hari. Tes perjalanan malam. Kan urung enek sing unggah, sing bahasa Indonesia. Akeh-akeh wong luar sing ngetes. Waduh, iya gila simpangan. Ndak ketoro. Ini benar-benar di desa. Real hood it ini. Asli, Mas Bro, peteng tenan iki. Ini boleh salah setting. Jadi tak apa-apa, Bang. Burek paling. Kali ya terlalu gelap. Isune keduren malah ngeset. Ngono ya. Sawane Bapak 20.000 ya. Ah, tapi aku nak suwono. Yo, matur. Mandek kene. Iya. Mampir tuku sik, Lur.